ati iku lima perkarane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho sawengi lakonono kaping telu wong kang seneng kumpulono kaping papat boten sira kuduwe kaping lima pikir wangi tekan suwe sapa bisa nglakoni sawijine Gusti Allah mesti ngijabahi Allahumma wassalim Allah Sayyidina wa maulana Muhammadin ada tamal bi'ilmillah isolata taimatan bidawamil mulkilahi tombo hati iku limo sakwarnane moco Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng kudu betaluwe kaping lima dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi